Para rawuh kakung semono ing sang ya tamu ingkang kanggung winantu suka rahayu para lenggah ingkang pantes nampi pakurmatan. Sasampunipun panjenengan sami diaturi suka parisuka titik kalenggahan pahargyan mangayu bagya wonten adicara tasakuran walimatul arus. Kula mratitesaken titi hari kalenggahan punika runtut ing adicara inggih menika adicara pangruwatan kepareng kasuwen kanthi lila penggalih panjenengan hangestreni napa ingkang dados wigati ing titi hari kalenggahan pahargyan punika bilih Bapa Mulyana Ibu Nur Azizah netepi adat tanah Jawa badhe nglukar Sukerto putri ingkang namung sawiji nggih Mbak Nur Laila Hasanah mugi ingkang nandhang Sukerto unting-unting titi hari kalenggahan pahargyan dalu punika kalukar sedaya sukertonipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah Sukerto punapa-punapa pinaringan panjang yuswa teman takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ugi titi hari kalenggahan pahargyan kula paring pitepangan nama paring Raden Pendul. Sisian kula sanggar pamujan Raden Tembem paring asma. Kula janji kalian kegandingan kula titi hari kalenggahan malam Sabtu wagi. Kula aturi tumuju wonten ing tlatah Dukuh Karangmalang Mejobo. Kisah ngadeping tratah Kerambat Jinaturata Kajawi Ngudarasa babagan katresnan urip bebrayan wonten ukara wigati kang bakal kula aturaken kelawan sisian kula. Dening sajak dalu punika dereng jumenengipun Raden Tembem wonten sangadeping tratah Kerambat Jinaturata. Mbok menawi kanthi tetembangan ingkang badhe kula aturaken samangki jumenengipun Raden Tembem wonten ing papan pahargyan dalu punika. Gegarane wong akrami tutu pandha tuturupa amung ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel aku ngerti karepem kaya melu dagel ngono lho. Aku gumun. Kamu kok ora ngene-ngene. Lho saestu lho layak kok rasane kok siji kenceng kok siji lobo. Jebul gone mbawek. Lho genah ngono kuwi mau nek upama dhuwur sisih ngono genah entuk mlaku ra yo malah ngene. Ya asik no jentet-jentet. Tan kenoti numbas arto aku kang setya satu yen nganti saiki
sumonar hati kebangayo marako lahir batin kuat nyata mongasan hati kosen mone kurang rena tanda yati pasajene rika Mugi lestari yo. Ora dituthuk mulane aku iki tak tutke kok angel ra genah. Iya. Mokyan teber kahing windi ati kemutan Iki ngabeh mung kanggo patuladan calon pinanganten Kang. iki kados ngaten Setya tuhu prasantine wong andum katresnan muga wae tumuju ana ing lomban ngasmara kang langgeng. aku kang setya satu
tiwas aku iki gawe ancang-ancange tibake. Lah ngene iki lho, malah aku ndarung nek disawang kaya luwak anyang-anyangen to. Lah iya adi unggahno, adi dono, karepe iki ndak dilumahno apa pimbeng? Lho nek aku ngono monat manut wae kok Kakang Pentul. Genah nek arep dikurepnya ya monggo, arep dilumahno ya ayo lho. Wis dadi kasunyatan jumeneng wonten ing papan pahargyan lumantar bawa dadi ati yen to paring patuladan marang calon pinanganten kae kang ateges ora mandeng babakan bondo donya utawa pasuryan bagus kang apa ayu ning yen to wis ati loro nyawiji dadi siji wis sak mestine bakal tumuju keluarga ing sakinah mawaddah lan warahmah. Uga tembangan setya tuhu mrasantiake yen to bebrayan ngono kudu setya apa kang dadi sumpah janjine rikala abdu nikah kae. Heeh. Kabeh iki mau mung kena kanggo conto aku karo pinjenengan. Kasunyatan kena kanggo tulodo. Dadi tumindak lan pakartine aku karo pinjenengan pancen patut lan pantes kalamun ditulat lan ditulodo. wis sak mestine mergo awak dhewe iki titiyane ana jenengane tontonan gawe tuntunan apa maneh yen to awak dhewe medharke ana ing tanah Jawa kae babagan patuladan bebrayan. Kaya ngono. Ning Kakang Pentul. Kepiye, Mbeng? Dina iki mau nek tak rasake pancen beneh karo padatan. Kang ateges. Lho lah iya piye to? Wong jeneng aku ki wong anyar. Kowe iki anyar. Lho anyar wong aku lagi buka kerdus kok ya. Mulakno iki aku rada ngedandap ngono lho. Dadi ora ngerti kersane pinjenengan. Diibaratke wong bojo anyar kae kudune kira ya dituladani sik. Heeh to. Beda nek bojo sing wis lawas ngono ya wis genah karepe, wis genah pakulinane, wis genah karemenane ki apa ngono. Kok iso bojo anyar wong ya awak dhewe iki ya nek diitung ya nek 3 tahun pisan ketemu. Lho lah iya. 3 tahun apa 7 tahun apa 20 tahun Wis padha apa kang dadi awak dhewe to pakaryan iki wis sinambiran jejeban ning iki dina rak ya mau sawetara ngudara babagan kateras lombaning asmara nata keluarga paring patuladan marang kadang gesang ana ing tanah Jawa wis sak mestine merga ana tetembungan garwa kae sigaraning nyawa ora katon sak kedheping netra gawe kangening sajroning dada bebasan ora katon sedina rasane wae kaya swindu ngono wis sak mestine ning bene iki dina bakal tak rembug ya Mbeng yen to aku walaka bakal ana atur ukara wigati marang sliramu arep ana kawigaten sing arep jenengan ngendikake karo kaya mangkono Mbem Kakang Pentul jeneng aku ki garwane pinjenengan heeh to ana bot kerepotaning pinjenengan utawa ana ribeting penggalih pinjenengan aku sing sumadya saguh madhangke rebet pinjenengan iku sing tak jaluk awit ana pamikiran loro iso ngudari apa kang dadi sanggane siji wong kang abot kae kaya ngono terus arep panjenengan arep ngendika apa coba to netepi sesantiku mbabat talasan ing tanah Jawa kae aku paring pitulungan marang kadang gesang ana ing tanah Jawa iya ya iki dina aku pikantuk nawala tiban utawa cecala kang ateges awak dhewe madeg adicara pangruwatan netepi apa kang dadi adating tanah Jawa. Amangka ana tetembungan. Sapa kang sinampiran jejiban pangruwatan kudu piyai kang sepuh. Ora mung sepuh yaswane uga sepuh babakan kawruhe. Iya pancene bener pangandikaning pinjenengan Kakang. Jeneng wong diarani tuwa mono ora kok tuwa yuswani. Ning ing kono kena dinarani tuwa kawruhe utawa tuwa kabisane. Ning aku percaya lan yakin nek pinjenengan kuwi mau wis tuwa banget kabisane utawa kawruhe lho. Nanging rak ya awak dhewe sawetara bebrayan 30 taun durung nate diwenehi wiji utawa durung diwenehi wiji saka Gusti Kang Makasa kang ateges durung tau sinebut bapa lan biyung. Dadi wiwit dina saiki aku karo pinjenengan nganggo jejulukan heeh to. Kaki legeye. Kaki legeye aku ning sliramu nini legeye. Dadi wiwit saiki aku nek wuh panjenengan kaki ngono ya. Sak balike aku uga nini legeye sliramu bakal tak atur. Ngati apa sliramu ra ngrungokake kae ana dhuwur pasumaning awak dhewe nini. Oh, kae to. Nek kae aku krungu wit mau esuk
pancen jeneng manuk prenjak kawit mau esuk nganti daene saiki isih muni terus. Sasmitaning para wanita sesono tanah Pluit Jawa yen ana prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sakjroning rompok ya awak dhewe. Diumpamake wong enang iki mau durung nganti wae abang dadak wis nglayoni tamune wis padha rawuh. Dadi prenjak kae minangka pratandha ngono ya kaki ya. Heeh. Ning pinjenengan wis tepung urung karo piyayi iki. Oh ngono monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak, mboten ateges kula tambuh kahanan pahargyan dalu punika. Kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan sami. Panjenengan punika pinaringan asma sinten saking tlatah pundi? Mulyono. Bapak Mulyono saking tlatah Nggih mriki Jaba. Mejobo Karangmalang. Nggih. Dukuh Karangmalang nggih. Dusun Mejobo. Kula pun kaki legeyek dalah punika sisian kula Nini legeyek. Anggenipun panjenengan tumuju sakjroning rompok kula sajak sak keluarga nggih. Leres nggih. Ibu pinaringan asma sinten, Bu? Ibu Nur Azizah. Punika putri panjenengan Bapak, Ibu. Pinaringan asma sinten? Nur Laila Hasanah. Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah sakeluarga anggenipun panjenengan saking tlatah Karangmalang Mejobo tumuju sakjroning rompok kula mengku wigatipun napa punika? Nun sewu dalam tangan mutur Bapak Mulyono. Nuwun izin. Setunggal silaturahim. Kaping kalih badhe nitipke utawi maringke putrinipun wonten kaki legeyek lan legeyek. Amargi kagungan sengkala unting-unting pun ruwat kaki legeyek. Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah sakeluarga anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih mengku wigati ingkang mangka kalih bilih titiari kalenggan punika Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah netepi adat tanah Jawa gadhahi putra mijil putri namung sawiji kenging kawastan Nandang Sukerto unting-unting pun pasrahaken dumateng kula sisian kula lumantar kula nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerto putri panjenengan. Nuwun sewu Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah. Anggenipun panjenengan pasrah putri panjenengan dhumateng kula sesisian kula napa sampun ikhlas lahir tulusing batin. Ikhlas lahir. Ikhlas nggih. Ibu nggih ikhlas nggih. Ikhlas putri panjenengan badhe kula tampi. Semanggi nggih. Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah. Panjenengan ampun alit ing galih. Putri panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kapara samangke ler dadosaken putri ingkang sholihah ngabekti tiyang sepagamilan migunani tumrap nusa bangsanipun titiari kalenggan parjan punika kalukar sedaya sukertonipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa pinaringan panjang yuswa ketipan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu sak sampunipun panjenengan pasrah putri panjenengan dhumateng kula sesisian kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa cekap dados wigati panjenengan. Sampun nyurakapi. Sajak wonten dalem tasih kathah pakaryan, mbok menawi badhe kondur kula tansah sugeng nderekaken kondur wilujeng slamet rahayu nira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinjenengan percaya ora marang panguwasaning Gusti. Aku karo pinjenengan suwe banget ling ngarep-arep besok kapan to enggal kagungan momongan ya putra. Ning mun dina iki mau ora ngerti sangkan parane
ngerti-ngerti ana tamu sing ing kene peparing putri sing wis keton gedhe banget kaya ngene Kaki. Bener apa kang dadi aturmu niki? Yen to nugroho kae rak kanyono-nyono. Iya. Bombong bungah jroning atiku duwe anak putri titipan saka Bapak Mulyana Ibu Nur Azizah. Dadi pinjenengan ya ora beda karo rasaku Wis ya. sak mestine. Padha senenge padha bagya mulyane. Ya wis mestine malah iki kepengen tak kudang lho. Iya. Kaki. Nini lega. Yen panjenengan kuwi mau nyawang marang putrimu, ya tak jaluk senajan ing papan kene iki dudu sempalaning kulit daging panjenengan. Kaya atau mangkono. Dudu titise panjenengan. Ning gelem panjenengan kuwi mau nganggep lan ngrengkuh kadya dening putri panjenengan dhewe. Wis sak mestine Nini, ora mung sliramu sing kudu tak paringi atur sekawit aku wis matur marang wong tuane sak Iya, Nini lega ya. Ning sliramu ya eling lho. Perkara apa Kaki? Bapak Mulyana Ibu Nur Azizah kae Iya. masrahake putrine kae Nandang Sukerta. Sukertane apa aku mau kok ora pati cetha to Kaki? Unting-unting mergo mung anak sawiji mijil putri. Oh dadi nek putra utawa putri ming sawiji ora duweni tunggal ki nek wadon jenenge unting-unting. Unting-unting. Oh ngono. Mula saka iku sekawit rek aku atur marang sliramu yen to aku pikantuk cecala kang ateges aku wis samapta ing diri siaga ing gati. Oh ngono. Nampa jejibane iki ngengkerke wujuding janur 7 dina 7 bengi lawase ana ing gedhong pusaka. Ngono. Coba kae pundhutno Nini. Saiki Kaki. Ya saiki Oh no. iya. Ning endi mau? Gedhong pusaka aja Ning lali gedhong engko rene pusaka. nggone KUD. Iya. Lah mulakno wong jeneng aku ki ya ora nate sampean tuduhi kok. Gae lho. Sing jeneng gedhong pusaka. Dadi nek pinggan ngutus aku rak ya genah njujuk ngono lho. Bojo 20 tahun kok isine ning pawon wae. Lah ngene iki bojo sing golekane angel. Lho lah iya. Iya. Nek nyan ki pamane duwe bojo sing ora tau sapa omah, ora ngerti pawon malah bingung meneh lho ya. Iya, Lho, boros. Sithik-sithik grab. Lho lah iya, nek bojo ngene iki malah ning omah ae ngene malah Coba kae pundhutno. Kaki, Ini lega ya. ing gedhong pusaka aku ki ora nemokke wujuding pusaka. Ning ing kene aku nemokke wujuding janur kuning. Wis sak mestine ya kuwi kang ateges iki mau nyengkerke 7 dina 7 bengi lawase awujud janur. Oh, alah. Layak iki mau leh ku goleki nganti mbebek ki udah petuk ora temu. Temune ming janur jebul iki to. Iya Nini, banget panarimaku. Iya. Mergo sliramu eling to, Iya. Bapak Mulyana Ibu Nur Azizah kae netepi adat tanah Jawa. Iya. Among kae tanah Jawa kae mengku werdi samudana. Kang ateges janur sejatine mengku werdi cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Iki dina wis tak paringi aji sangut 7 dina 7 bengi lawase, bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu supaya kalis rubedane ring sambikala. Minangka piandel ngono ya Kaya Kaki mangkono ya. Nini. Coba saiki ndang dikalungke. Nur Laila Hasanah Al-Fatihah. Bismillah. Lah. Lah dalah. Tak kira. Lah. Lah. Aku kaget lho Kaki. Aku kok melu latah ya saiki anggere ana ngono kok melu-melu. Lho, wong jeneng bojo kae to. Apa sing dirasake? Tau pamane aku ngrasake sampean ya krasa. Ya krasa. Upamane sampean ngrasake aku ya krasa. Iya keri. Kok terus keri? Aku ya melu keri lho ya ngono kuwi kok bueting aku. Kowe kok kaget ana apa? Kaki. Iya. Ing sekawit penyanyi kuwi mau ngalungke janur kuning ning janggane putrimu. Ing kono bareng aku mau nyawang marang pasuryane kok ora padha karo mau lho Kaki. Kok bisa? Heeh, ing sekawit aku nyawang marang putrimu Yayu. Ning ora sepiro wae. Bareng mbok kalungi janur kuning, ing kene aku nyawang pasuryane sangsaya ayu, sangsaya mencorong, sangsaya sumunar cahyane. Ini lega ya. Iya. Tak kira mung aku dhewe sing mangerteni kahanan jebul sliramu iki dina nyurung murupi yen to pasuryane anakmu tambah cemlorot kae. Iya, heeh. Tak jarwani. Iya, Yen to piye, kasunyatan iki dina nur utawa cahya wis nyawi jiwane jiwan ragane anakmu.
ngono. Dadi yen disawang ya katon cemlorot Cemlorot. kae. Oh ngono. Layakne jebul kabeh kuwi mau mergo dayane janur iki mau Kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. aku. Nini lege. Iya, piye, Rene iki Kaki? dina kabeh wis diijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ewange wong manungku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Anakmu bakal tak lukar sukerton. Kaya ngono iya Kaki. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad rasulullah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad minal hajati wa pemulihan ibu Nini lege. Iya Kaki. Wis dadi kasunyatan iki dina anakmu kalukar sukertone. Kaya Dadi ngono. bocah kang suci kaya bocah liya-liyane kae. Oh ngono. Rene iki dina anakmu wis dadi anake awak dhewe. Iya Kaki. Bakal tak slamur laku paring jimat sifat piandel ganti jejuluk. Ngono. Ora bedane aku karo pinjenengan. Kaya mangkono. Heeh, terus arep sampeyan wene Prawan jlagur. Prawan jlagur. Prawan kae mujuti jiwa raga bocah wadon kang suci. Heeh. Yen to jlagur bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur. Ngono. Kabeh panjangkane kang dhuwur mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane sakloron uga Amin. ngabekti kang ngukir jiwa lan ragane. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nur Laila Hasanah. Prawan jlagur. Dek Nur Laila. Prawan jlagur. Dalem Bu. Bocahne ayu ngene lho, caturan ge aluse ramen. Dalem Bu. Aku nek krungu ngene kok kaya ndek nom-nomanmu. Ning Lah iya. bedane. Bedane piye, Nek iki Kaki? ancen teko lair atine. Nek kowe tak undang kae Dik tembem sayang. Ngono iki tempat tak bareng ngerti kowe ku malah dicokot selemut dari sayang. Lah panjenengan ora ngerti ya. Piye? Ngepasi jenengan ki nimbali aku, aku ngempet pipis. Dadi aku ya rada piye ra kepenak rasane ngono. Nini lega ya. Iya piye Kaki? Wis dadi jamak lurawe duwe anak wis akhir diwasa kaya mangkene. Iya. Ora sithik anggone awak dhewe mbutuhke prabeya. Kaya ngono. Mula saka iku, kok ya gumregah iki dina jroning atiku jejere wong lanang kudu Iya. nyukupi kebutuhaning keluarga. Ngono. Yen Ya to. wis syukur alhamdulillah. Kalamun pinjenengan kuwi mau wis duweni rumangsa kalamun to tanggung jawab marang keluarga. Jeneng aku karo pinjenengan metu dina saiki rek wis tambah jiwa. Kaya mangkono. Tanggung jawabe yo tambah. Heeh to. Bener. Jeneng anakmu iki wis apa yo nek wong desa kae kena dinarani Mojo Putri. Kaya mangkono. Heeh to. Mojo Putri apa perawan to? Ya padha wae to Oh, iku. padha wae. Basane kae. Lah iya. Mula saka iku. Heeh. Palilahmu tak kanthi ana ing kutha raja. Aku bakal ngupadi pangupa jiwa, sliramu tak tinggal kelawan prawan jlagur ana sakjroning rompok. Kaki. Piye? Yo, ing kene babar pisan aku ra kabotan. Yen to pinjenengan kuwi mau bakal tindak ana ing kutha raja ya ming bakune arep nyambut gawe ya golek gawean. Kaya mangkono. Ning, yo sadurunge pinjenengan kuwi mau budal, heeh to. Ing kene aku duweni penjaluk luwih dhisik karo pinjenengan. Apa panjalukmu ini? Aku ora njaluk tinggalan dhuwit sing akeh. Ya ora duwe duit wong lagi meh kerja. Urung dibayar ngono lho. Heeh. Ning dudu kuwi sing tak karepke kok Kaki. Kepiye nih? Gandeng anakmu iki mau ing ngarep penjenengan kuwi mau senajan to wis ngendika. Nek si genduk jlagur iki mau wis ora duweni Sukerta. Heeh to. Wis uwal saka Sukerta. Nah, ning ewa semono jroning atiku kuwi mau sing duweni rasa was lan sumelang Kaki. Mula ing kene aku njaluk kanca rowan kene ning mengkuni bisa ngrewangi aku njaga keselametaning putrimu Rina lan wengine. Kaki. Sumelanging jroning atimu merga sekawit awak dhewe durung tau gulawentah anak. Iya. Yen kaya mangkono nyelamur laku kahanan ora teges aku njaluk kanca ruang marang tangga teparo. Lah terus? Mangertiya yen to prawan jlagur duwe kadang tuwa papat cacahe kang rawujud. Heeh. Bakal tak wujudake ing pengarepanmu kanggo kanca ruang selian uga jaga keslametane kadange anom yaiku prawan Oh, jlagur. ngono yen ngono Aja dadi kaget ing atimu. Bismillahirrahmanirrahim. Subya
amarah aluamah mutmainah. Supiya amarah aluamah lan kowe mutmainah. Dawuh rilege Yen to segawitke badan alus tak cipta dadi badan kasar. Merga iki dina aku njaluk guna sabyantu wike kabeh tak kon jaga kadangmu anom prawan slagur uga dadi kanca wangene lege apa saguh nggir. saguh rilege Yen saguh jaga aja nganti lirwa sak kedhep ing nitra. Ini lege. Iya kaki. Selak kewengen anggonku padi pangupa Jawa kanggo kebutuhaning keluarga. Iya. Keselamatane perawan slagur tak sampirna ning pundakmu. Kaya ngono. Ning aku meling marang sliramu. Iya kaki. Sak budalku ning kutha raja sewayah-wayah sak juring rompok ana bebaya sliramu ra bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku. Krasa jroning ati bali tumuju sak juring rompok. Ya wis, tak eling-eling sekabeh 7 kasing pinjenengan. Kaya mangkono sewang-sewangan andum selamat ini legi.
marang kaki legeye. Supaya marah lu Mahmud Mainah. Dawuh Nini Legaya. Kowe ngerti yen to gendut Slagur mono dudu putriku dhewe. Ing kono kowe kabeh padha ngerti yen to putri kuwi mau titipan. Yen to nganti solane sore wong tuane ngerti Supaya marah lu Mahmud Mainah. Mesti wae bakal nempuhi aku kalawan kaki legeye. Supaya marah lu Mahmud Mainah. Dawuh Nini Legaya. Nek jane aku mono kepingin banget paring duka kalawan kowe kabeh. Ning gandeng aku ngerti nek kabeh iki mau rambuk sengaja. Mula ing papan kene. Mula ing papan kene. Nini Legaya. Panjenengan tansah kudu emut. Anggining pawelinging kaki legaya rikala semono Nini Legaya. Iya. Supaya marah lu Mahmud Mainah. Dawuh Nini Pancen ora Legaya. kleru apa sing dadi aturmu. Yen to rikala kaki legaya arep budal ing kono ninggal weling kalawan aku. Leres. Kalamun sak wanci-wanci ning jroning omah kene ana kedadian apa wae. Yen aku mau ngepengenake kaki legaya ndang bali. Ing kono kaki legaya ngendika kang supaya aku mau njejeg lemah kaping 3 lan nyeruk marang jenenging kaki legaya. Leres Nini Legaya. Supaya marah lu Mahmud Mainah. Dawuh Yen kaya katinambalan. ngono rewang-rewang ngono, mbok menawa wae kanthi cara iki ing kono kaki legaya bakal krasa lan ndang bali. Kaki legaya kaki. Yen sampeyan krasa tak aturi saiki ndang bali kaki. Ini Legaya. Sumendal jroning atiku. Ana ing kutha raja durung entuk pakaryan kang gumathok. Ning kene iki dina nyawang pedhut limangan sak uring rompok awak dhewe. Anggonku bali wae nyandung ngrimpet kasunyatan mangerteni kadang tuwa papat cacah sedih jroning atine. Sliramu tawang tangis kaya mangkene. Kaki. Nini Legaya. Pancen ora luput apa sing pinjenengan sumurupi. Yen to tenane aku kalawan seduluring papat anakmu wadon gendut Slagur lagi wae padha susah, padha bingung kaki. Babakan apa wae kok wae ini? Ya sadurunge aku kuwi mambloko karo pinjenengan. Luwih dhisik aku njaluk pangapura kaki. Beda kaya padatan tekaku saka ngendi wae mesti kok papat kelawan esem guyumu. Tangismu iki dadi pitakonku. Coba sareh sawetara matur kang trewaja. Kaki ning tenan pinjenengan aja duka kelawan Ora, aku ora. kaki. Ing sekawit kaki sadurunge ana kedadian iki mau lagi wae aku ning pungkuran Kaya mangko. adat lupiya aku kuwi mau yen to anakmu arep ngersake dahar wis tak cepake Kaya mangko. durung wae ana karampungan ing kono rumangsa ora kaduga atiku kaki Banjur? aku bali menyang ngarep ing kono aku meruhi palunggahane anakmu wadon gendut Slagur ki komplang. Bareng aku takon marang seduluring papat ing kono padha wangsulan yen to anakmu gendut Slagur wektu dina saiki anes kaki. Gendut Slagur kae ilang. Aturmu kaya mangkono gawe sesek sak ring dadaku. Wes sampeyan bakal tau tapake dukaku marang slira. Aku njaluk ngapura tenan karo pinjenengan kaki. Ento sekawit keselamatane prawan aku tak sampeno pundhak. Ning kasunyatan iki dina uga sliramu matur wae. Sadurunge njaluk pangapura Nini Legaya. Kaki aku nglengkono
jejering wong wadon sing ora pecos ngemong lan kulawan dapat. Ora mung sliramu kang iki dina lenggana apa kang dadi kedadian. Iya. Yen to sekawit aku budal ning kutha raja manti-manti marang sliramu. Iya Kaki. Kasunyatan iki dina kedadian tumomo sajroning rapa. Tak candhek dukaku kasunyatan tak jaluk marang sliramu nini. Iya Kaki. Candhek anggonmu tawang tangis. Kapara mungganing sanggar pamujan nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Pandungamu tak kanthi budidayaku baline prawan Slagur ana ing Rapa awak dhewe. Yen kaya ngono masa borong putrimu gendhot Slagur. Kaya mangkono aja balilan orane tak pasrahke pinjenengan Kaki. Aja kedating donga. Iya. Supaya amarah halu amalan kowe mutmain. Dawuh hakila gaya Ora tambo apa kang dadi kedadian sak menika. Prawan Slagur murca saka dampar kamandan. Aku njaluk tanggung jawabmu. Yen to kasunyatan iki dina ana kedadian jeneng sira ora bisa ngalangi apa kang dadi dredah ana saking rapa. Mutmainah dawuh hakila kowe gaya kang duweni aji kanda pangrasa lan panglimunan. nggih Cucuking laku tak sampira di pundakmu. Lan kowe kabeh iki dina kanthi palilaku enggal udal nggih. dawuh hakila gaya Supaya amarah alwamah lan kowe mutmain. dawuh hakila gaya Ora nganti gantalan dina minggu to candra. Lagi sak kedheping netra wae jeneng sira wani bali ing pangarepanku ning yogini. Iki dina ora nggo kadangmu anom prawan Slagur kasunyatan nggawa kewan gegiri sing pangarepanku. Apa kang dadi sedyamu mutmain? hakila gaya Ana paran kula beto sardula menika ingkang nyidra kadang aran kula hakila gaya dadi kasunyatan kewan gegiri sing pangarepanku iki ang nyidra kadangmu anu. leres hakila gaya Banget panarimaku yen to kasunyatan kaya mangkono. Kowe kabeh sekawit kadang alus tak dadekake badan kasar. Iki dina bakal tak balik dadi badan alus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana mono sakjroning gogarbane kewan gegiri iki. Mula saka iku ngger manjing jiwa lan ragane prawan Slagur. dawuh hakila gaya Mandek satrio tejo leksana tejane wong aran katon gemlundung kok krigel malang-malang lere kadyondo melesat wasat ning tengahing marga catur tengahing prapatan yen to kewan gegiri sing pangarepanku iki dina bisa tata jalma sapa kang dadi dasanama nggir Wong gedhe dhuwur iya tambuh marang aku ning tanah Jawa ya kene ora ana loro uga ora ana telu ya mung sawijine aku sing kena diarani Bathara Kala Glapsaita ya aku Raden Gembong Kamijaya balik kowe sapa wong gedhe dhuwur wani ngridulakuku sawang dadi dasanamamu Sri Bathara Kala Glapsayuta dasar kepara nyata yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg pengarepanmu ora kalios pun tanah plu Jawa ya kaki legek kang dadi peparap Welah dalah kaki legek ana paran tiwas kebran aku bisa adu arep karo kowe ya ana ning papan kene aku kepengin nagih janji nalika sejarah tanah Pulo Jawa kae jadang pangane Sri Bathara Kala Glapsaita 167 pamungkas kaki legek ana paran ning kene yo aku dina iki wani mlebu ana sajroning desa Karangmalang Mejaba kene. Sajroning desa Karangmalang Mejaba kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Mulyana dalah Ibu Nur Azizah. Bapak Mulyana dalah Ibu Nur Azizah kae
Handuweni anak siji cacahe. Ora duweni dulur. Sing kena darani bocah unting-unting. Sakwise tadah dadi kala mangsa. Tak kerimah-kerimah ora bisa lebut. Tak ulu malang-malang ning gorokan. Rasane pedes panas pri. Kowe kenapa sebabe kaki legaya? Di Bathara Kala gelap sayuta. Dasar kepara nyata. Ditredah ana sakjroning rompok kura kali apa kal gawe manggone tepi jadang pangtiti sing bapa Adam ibu kang nandhang Sukerta kasunyatan mangerteni ento bapa Mulyana ibu ora jajah duwe anak nandhang Sukerta unting-unting. Nek goblok iki wis dadi jamak lumrahe. Ing kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala gelap sayuta lali nalika babat alasaning tanah Jawa kae. Entuk anggonmu nggabat utawa goglok jadang panganmu kang titising bapa Adam ibu kang nandhang Sukerta nanging yen lali-lali ora karuwat sengkalane tak ambali sanane yen lali-lali ora karuwat sengkalane mongko iki dina Sri Bathara Kala gelap sayuta mangerteni bocah kae kinalungan janur kuning ning janggani kapara tak paringi aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges bocah kae wis kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora disengkala apa-apa. Nek gogok nek mangsa ora gawe ademing sakjroning wadukmu kasunyatan gawe sengsarane sakjroning gokarpam. Di Bathara Kala gelap sayuta. Dasar kepara nyata. Rek ning mangerteni kanan kang kaya mengkono tak jaluk kanthi aris. Ora esuk, ora sore. Ya wengi iki aku jaluk baline Prawan Dragur kaya wingi tanpa gethek ciri sawiji yen to kasunyatan Sri Bathara Kala gelap sayuta mesti wae. Kowe lah dalah. Kaki legaya. Ono paran. Sugih kentul bondo wani. Tak dodo. Kowe wani jaluk anakmu sing wis ana sakjroning waduk kuwi. Wis dadi kasunyatanku. Apa pamitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala gelap sayuta jaluk bebono. Apa ki sanggup minangkani? Sajak enteng sinonggabot anggonmu bakal mulungake anakku ana sakjroning gokarba. Sesantiku ing tanah Plu Jawa memayu hayu ning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa. Kowe kelawan aku mung tinitah ing alam donya. Syarat sarana baline Prawan Dragur yen to ing donya iki ana kawujudan mesti wae bakal tak sembadani apa kang dadi panjalukmu. Kebiaring donya bakal tak cepake uger aja njaluk tumurun lintang kelawan rembulan. Kaki legek Ana paran rungokno gobokmu lan lekno meripatmu. Aku rak jaluk kebiaring donya. Apa meneh temurune lintang kelawan rembulan kaya ora. Sing tak jaluk gantine anakmu kuwi raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma. Pinangka gantine raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih siji cacahe kuwi sing kepisan. Angka loro mori putih sadedek pengawe. Angka telu brasak pitrah bumbu pawon sak cukupe. Ora esuk ora sore sing dadi panjalukane Sri Bathara Kala gelap sayuta bakal mbok wujudi dina iki bakal utahke anakmu. Sri Bathara Kala gelap sayuta. Dasar kepara nyata. Pitik seta mujuti jiwa raga kang suci kanggo gantine jadang panganmu ngedemke ana sakjroning wadukmu. Pancen bener. Beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Yen to mori putih kae kanggo buntelmu sewayah-wayah madhep marang Kang Kuwasa. Kawujudan apa kang dadi panjalukmu iki dina ature sepuh tanah Plu Jawa. Cedhake wong Maratapa rembesing madu kena nek ugeme. Enggal utahno anakku ana sakjroning Gokarba. Yen mangkono ora usah kesuwen. Sake anakmu wis ana sakjroning Gokarba kuwi iki. Mundur sak jangkah tampalono anakmu. Tak tambani kanthi atur Nini legeye enggal tumurun saka sanggar pamujan. Ya iki dina kanthi pandongamu aku balik lawan anakmu Prawan Dragur.
rumangsa kaget. Ing sekawit nyan kuwi mau ngutus aku Kang Manjing ana ing sanggar pamujan melu ndedonga lih panjenengan ngupadi marang putrimu Genduk Jlagur. Durung wae ana karampungan ndak panjenengan wis njugarake aku wis nimbali aku Kaki. Awit iki dina pandongamu kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Baliku kelawan anakmu Prawan Jlagur. Dadi iki tenan anakku Genduk Prawan Jlagur. Coba dititi to. Iya, Nduk. Kuwi Genduk Jlagur. Nduk. Anakku. Cahayu, Nduk. Kowe kangen ora karo ibu? Kangen ora? Karo bapakmu kangen ora? Aku lho kangen. Lho ora, bareng aku tekon kangen pora pinggan kok ya melu-melu tekon kangen pora ngono kuwi lho. Mbah angger awor kowe kok juk-juk platah lho. Kok mesti kesetrum ngono. Kangen mboten kalih ibu. Nggih. Nek kangen ibu sayang. Ora lho sing wek mau sapa. Ki ora tata. Wong nyayang ibuke dhewe kok. Ndang ibumu sayang. Ayo, Nduk. Heeh. Sisih, Nduk. Alah. Nduk. Peluk, Nduk. Nduk. Agen Nduk sayang. Sayang halus lho. Tak perlu. Ora. Iki ora kok jeneng beda kasih. Kowe iki ora apa-apa wong anakku ning kowe mesti mencak-mencak. Ora ngene lho Kaki. Kok terus mencak-mencak. Ngene lho. Nek aku ki jeneng dadi bonyone pinggan wis pirang puluh tahun to. Kapan aku tahu sujono ora tahu to. Ora tahu. Lah mula saka kuwi padha-padha pinggan ki ya wong tuane. Engko ndek darani beda kasih. Heeh to. Ha nek aku kuwi mau wis ditambani rasa kangenku karo Genduk Jlagur nek pinggan kepengin ditambani ya monggo. Piye? Panjenengan njaluk ditambani. Pengen disayang kaya aku mau. Bukan mukrim ya. Rumasaku. Ning ya ora apa-apa wong jeneng anak karo Pak kok iya. Ini Kaki. Mergo kabeh iki mau bungaing rasa atiku. Iya, Baline anakmu. Iya, Loh. Kaki. Ngopo? Anakmu kok sikile ra ono. Apa iya to, Kaki? Alah deg-degan aku tiwas. Jebul pakmu ya iso ndagel, Nduk. Lah kok aku sing kageti terus. Lah Ini iya. lega ya. Iya, Kaki. Wis sak mestine seneng jroning atimu. Baline Prawan Jlagur ana sakjroning rompo. Senengku nganti ora kena tak gambarake Kaki. Mergo saiki wis bisa nyawiji aku karo panjenengan. Dadi sak wanci-wanci kalamun wong tuane kuwi mau kepingin tuwi seger kewarasane, kalamun tindak rene aku karo panjenengan upama ditakoni ora bingung le wangsulan to. Wis sak mestine kaya mangkono. Ning aku iki dina ya walaka. Iya Kaki. Kedadian iki tak jaluk mung kanggo wadine awak dhewe wae. Mergo sekawit Prawan Jlagur kacidra dening Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Rahayu saka Gusti Kang Maha Kuwasa kalukar sukertane pandongamu bali kaya wingi-wingi tanpa gethek ciri sawiji. Kaki, pinjan rasa kuatir. Nek bab perkara nyimpen wadi ngono aku ki paling pinter. Kaya mangkono. Dadi sapa wae sapa ora bakal ana sing ngerti lan krungu. Aku ya. Kalebu wong tuane. Yen kaya mangkono wis bombong bungah lan trep apa kang dadi kahanan. Kaya Ning kok ngono. ya ora kepenak meneh iki aku. Apa meneh Kaki? Rungokno swara prenjak kae kok ya ora rampung-rampung lho kawit mau. Mbok menawa ya arep ana tamu meneh Kaki. Lah iya. Ya disranti sawetara mbok menawa iki jening dalan. Mamawa tak sawang saka kaduan kae kok Bapak Mulyana Ibu Nur Azizah keganjangan sari mbitan tumuju sakjroning rompok ya Mas. Iya Kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, mboten pangkling Bapak Mulyana Ibu Nur Azizah. Nanging panjenengan rawuh tumuju sakjroning rompok kula damel kageting manah kula, Pak. Ampangka kula niku mboten jurusan mantri pitik. Lah, pitike ketisen wis gorene.
dikemuli. Ayo, aku dak bingung. Iki engko nek disuntik sing ngopo enake? Kurang ajar kok. Pitik loro suntik matane. Napa jenengan ajeng nyuntik ayame kula niki? Boten ayame jenengan niku pun primpen kok, Pak. Ha nggih. Nuwun sewu. Punika sedaya damel kaget yang manah kula. Nggih. Kagem menapa Pak menika? Nun sewu dalam talangatur pun Bapak Mulyono. Nuwun inggih. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringi bebungah utawi tetebusan wonten kaki legayane legaya amargi sampun kula wentah putrinipun. Ngaten. Oh. Dados menika sedaya minangka sedekah panjenengan Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah. Tumrap kula saha sisihan kula awit sampun kula wentah ugi netepi lukar nggih menika jiwa raganipun Kang Nandang Sukerto. Napa sampun ikhlas, Pak? Ikhlas lahir batin. Ibu nggih ikhlas. Badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rejeki panjenengan sak keluarga. Coba kaene Pak Mulyono tampani. Sing digawa wae. Kowe iki nek ana kok nampani ngono-ngono kok nang satset-satset. Neng kan aku durung rampung. Sing digawa Pak Mulyono. Coba tampanono. Oh durung. Wis mantuk-mantukan. Nek. Bu Nur Azizah aja. Ben 2 minggu tukang pijete mara. Ya kabeh iki wis ikhlas kok. Nek isih ana ampun diparingke, maksudnya dikagem piyambak ngoten Bu. Niki kok dremban ngoten. Niki diparingke ta ora? Mboten ah. Ora ngono talang atur iki janjane genep ora. Cotol masuk tak ngene. Ayo, biasane nek ngengkake pitik iki ya ora terus buntute sik. Nggih matur suwun. Oh, dadi kowe nganu ngerti nek dodone iki kebak jagung. Kuwatir nek ditotol. Bapak Mulyono, Ibu Nur Azizah. Sak sampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sisihan kula wonten tetembungan tetebusan. Mboten ateges anake dititipno terus ditebus kados gadean mboten Bu nggih, Pak nggih. Tetebusan wonten ing tanah Jawa mengku werdi netepi antepipun kalbu panjenenganipun Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah. Anggenipun netepi adat tanah Jawa sampun kasembadan linambaran keikhlasan manah dipun sedekahi. Nuwun sewu ugi panjenengan badhe ngajak kondur putri panjenengan. Nggih. Janjane wonten wigatipun apa lho Pak? Kula niki dereng nate ngubeng-ubengke teng merapat lho Pak. Winjang napa ingkang nikahaken. Dadi kula nikahake. Dipun nikahaken benjang punapa Pak? Yang sinten minggu. Minggu nggih. Kula tansah saged memuji anggenipun samangke genduk Nur Laila Hasanah anggenipun nglampahi adu nikah rahayu nerekara anggenipun leban asmara nata warga dadosaken keluarga ingkang samawa. Ing mriki kula badhe nitipaken wujudipun janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun propoten Ibu. Janur punika samangke panjenengan dekek sak ngandhapipun bantal utawi kasur biasanipun putri panjenengan sare. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sak bakdene gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun milih. Nggih. Kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur, nanging aku ngguwak sengkalane anakku unting-unting. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihai kaping 3 nggih. Kapura saya saged nulus dadosaken putri ingkang solihah. Anggenipun bebrayan agung dadosaken keluarga ingkang samawa. Ing mriki sampun dados anak kula Pak, Bu. Kula paring jejuluk inggih menika Prawan Jelagur.
Jangkepi syarat sarana bapa tuwin ibu paturini bali kang putra kanthi sesebutan Prawan Jlagur. Kula paring tulodo Pak nggih. Nger anakku Nur Laila Hasanah Prawan Jlagur. Nggih anakku. Nur Laila Hasanah Prawan Jlagur. Dalem, Pak. Ayo tak jabali, Dok. Pak jenengan jabali sik, Pak. Nggih, Pak. Ayo tak jabali, Nduk. Nggih, anak. Banter kene Nur tok. Laila Kasana. Prawan Jakur. Dalem, Bu. Ayo tak jabali, Dok. Ayo tak jabali, Nduk. Nggih, Bu. Sesuk arep tak mingkake, Dok. Sesuk Siap. Wis wani kumpul, Dok. Ampun. Nek urung wani tak kancani sesuk. Nek ibumu lagi repot tak kancani aku. Sampai kancani ibu. Alhamdulillah napa ingkang dados sedya wigati kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa adicara pangruwatan ing dinten menika kapurnani inggih menika barokah Fatihah. Mugi leres sedya wigati kaijabah keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak tuan ibu, putri panjenengan kula pasrahaken dhumateng. Salim, Bapak. Nyun pangestunipun Bapak, Ibu damel jimat paripih dayanana kasantosa. Bapak Mulyono, Ibu Nur Azizah sakeluarga, purnaning pahargyan kula tansah sugeng ndherekaken kondur tumuju bidalem soang-soang rahayune ing kala wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sugeng ndherekaken kondur. Kaki, Ini legi. tenane ning papan kene ya tuwuh lho ya tandha pitakon jroning atiku. Babakan apa to? Ya babakan kundure pinjenenganing Bapak sapa? Mulyono. Bapak Mulyono. Lah iki mau ninggalke wujuding embor kok Kaki. Kamangka embor iki ana isine werna-werna lho. Kaya mangko. Iki nek ora kleru iki ana beras kuning, ana wajib, Kaya ana mangko. kembang setaman, iki suket alang-alang, suket apa-apa, uga godhong luweh. Uga iki ana kupat luar ngene lho Kaki. Ini legi. Iya. Ento kasunyatan endahing awak dhewe urip bebrayan ana ing tanah Jawa. Kang kebak adat budaya mengkuwerdilan samudana. Oh dadi kabeh iki ana werdine. Kaya mangkono, ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane. Heeh. Yen to kang ateges embor. Awak dhewe wajib ngemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing tlatah Dukuh Karangmalang Mejaba kene. Iya. Ento Bapak Mulyono, Ibu Nur Azizah minggahing keluarga agung Mbah Jamiah, Mbah Kaseni, Mbah Sukirah, Mbah Kademan. Iki mau wis nglukar Sukerto putrine pinaringan asma Nur Laila Hasanah. Ono iki sing jenenge embor. Lah iki ana beras kuning lho Kaki. Beras kuning mujuti yen to Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah gawe wiwit suwe ngening-ngeningake pikir. So kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Lah iki ana wajibe kok Kaki. Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung nglairake. Iya. Maringi jeneng, ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki kewajiban. Oh ngono. Lah sing jeneng kembang setaman iki Kaki. Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah sakeluarga aku. Heeh. Ora lali marang kadang tuwa papat cacahe, para nabi, para rasul, para wali tanah Mekah Madinah tanah Plujo. Iya. Babil khusus kaki danyang-danyang wonten ing tlatah Mejaba. Lumeber iki mau ahli kubur jaler lan estri. Estri yang ngono. Lah terus iki ana suket alang-alang, ana suket apa-apa. Iku mengko werdi yen to Bapak Mulyono Ibu Nur Azizah wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubidane ring sambikala sak badane duwe gawe kae kaluwehake kajembarake rezekine kosasmitane godhong kuweh kang ateges luweh lebih sembarangan iki. Oh ngono. Lah iki sing jeneng apa iki kupat luar Kaki. Kupat luar Iya. mujuti adicara pangruwatan unting-unting wis kalukar dening Gusti Kang
Maha Kuwasa. Iki uga kewajibane bae iki mau maringi wajib wis dadi prenteke ngati simbah ditambahi receh 50.000. Sineksen para malaikat Gusti Allah Taala, para nabi, para rasul, para waliwah tanah Mekah, Madinah, tanah Pulau Jawi, bil khusus kaki danyang sahibul wilayah wonten ing tlatah Karangmalang Mejaba niki. Ugi dipun hangestreni para pamirsa kakung Sumawana putri. Tinampi ing dinten malam Sabtu wagi kanthi piwaosan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Sri Bathara Kala Gelap Sayuta Dasar kepara nyata. Sagung wagi apa kang dadi panjaluk kasunyatan iki dina bakal tak sembadani panjaluk. Ning aku njaluk guna sabyan tebes saguh. Sanggup kaki legayek. Rina lan wengine Sri Bathara Kala Gelap saya tak kon jaga keselamatan daleme Bapa Mulyana Ibu Nurajijah. Yen to nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor, Tak papak tak balik nang ngalor. bebaya kuwi saka wetan, Tak papak tak balik nang etan. kang ngridu saka kidul, Tak papak tak balik nang kang idul. bakal tumama saka kulon. Tak papak tak balik nang ngulon. Serpabat wis wadi mangertos Gusti Bathara Kala Gelap Sayuta njaga keselamatan daleme Bapa Mulyana Ibu Nurajijah. Yen to ngisor lan dhuwur tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma. Seta wujude siji cacahe. Mundura sak pecak bakal tipanengani. Bakal tampani kaki legayek.